Kuncine lawang suwarga lali. Ndi ucap ajazat nufusuhum anitomai yuh. Orang mampu ajama apas apa nufusuhum bila-bila nafsu-nafsu ini ulama anitomai filma asyi al-zuhiro sungguh kepingin ngelakoni filma asyi dalam kenakalan-kenakalan al-zuhiro kang terang al-maki akang kedadian alal jawari yang asasi ponco indro roto-roto samane pointer lho mesti sampean iku duwe penyakit kepengen nuruti nafsune supaya kepinterane ibadahe cek katok wong pirang-pirang iku penyakit nuruti nafsu nek gambangane wasanuha anis subhat iku ya misore ma'asi al-zahir al-waki ala jawarih iya ala jawarih ngeponco indro apa teka atau lumutan aja benek no fatulabat al-istirohah ilat tazohui bilhoir moko nyuprih apa nufusuhum nafsu ini poro kiai-kiai wong pinter ngaji nyuprih al-istirohah yang ngalap kepenak istirahat ya ngalap kepenak ngalap istirahat ila tazuhur maring nyudoh-nyudono bil khairi marang kebagusan-kebagusane ngeroto-roto besoknya sama pinter cah lho kepengen pinter konang-konang akeh sampai dikaitkan profesor dokter yang ini penyakit paling gede ngeroh kasarane gampangane wa idharil amali lan mari nyudoh-nyudono kelakuan-kelakuan apike wal ilmi lan elmune nyudono pintere ngulang wis kamu pakan perdium kamu pakat moni apa nufusuhum mongko nemoni apa nufusuhum mukhlason ngene ya min masa ing bebas ngana. Selamat nggon ucul ya kene selamat bebas min masa qatil mujahadah sing resikune merangi den tampa indal khalqi ana sane para menungsa wanadhrim lan oleh ningali khalku ilahi maring al-alim maring alim ya bi ainil waqor lan peningal mulyakno wa ta'zim lan ngeguno ku penyakit sampean lho ya sampean kabeh iku nek kapan lho wis dadi wong mulya dadi kiai oleh sampean kabeh selamat teko penyakit riya. Ini sama, wah kena penyakit tidak buyar tanpa guna kaya-kaya ibadahnya Quran sing ngendika angel ya yang nontongan ini lho sing angel lho, mungkin ini Dewi ngulang ini gak niat ngulang aku niat belajar iya ya dadaan ngono oke ini seakan kesalahan ini sama tak peralat kok kaya-kaya tak ulangi padahal aku eling-eling jika kena penyakit-penyakit angel cahaya, penyakit rio angel setengah mati fasarot ila idhari fasarot mongko luma fasarot mongko cepet-cepet apa nufus nafsu ila idhari to'at wali nyudo-nyudono keapian-keapian to'at ngabukti ini ya watawas sholat ila itla ilholki watawas sholat lan gawe apa enaknya tawasul bukan tawasul pakai sin pakai sot wasolat itu meko watawas sholat gawe sarana ya gawe sarana
apa nufus ila itla ilholki maring oleh ngawuri para makhluk makhluk pinter wis kondang. Hati-hati lo nafsu sampe niku selalu memperalat lho cek diwasi wong cek konang wong marang penyakit riyo. Nafsu jangan ngajak penyakit riyo kepengen diwasi wong pengen didelok wong keapiane. Walam taknak lan ora trimo apa nufusuhum ora trimo nanti kok ilang mana bih telah ilholiki kan oleh ngawari Gusti Allah kang dadekno Gusti Allah wis ngawari wis gak pokoknya aku kudu konangan tonggoku hak marem mek diwasi Gusti Allah padahal percaya nek gerak grike sak semut budak Gusti Allah ngawasi wa farikatan bunga apa nufusu apa nufus bihamdinas lantaran oleh pujian-pujiane para menungso wah nafsune seneng nek kawan dilem-lem saking nemene sampe ison merintano akal wah kali melok keplok-keplok padha gendenge nafsune bare akali karo-karo alate menungso seno jurune ati walam takna bihamdillah lan ora trimo apa nufusuhum bihamdillah lan tak oleh muji-muji Gusti Allah wa ta hari suci ning Allah padahal nek nglakone apik wis dipuji-puji Gusti Allah nang Qur'ane tapi sik kurang trimo pengen dipuji Pak Lurah, Pak Calik, Pak Camat, jah kebangetan. Wa alimata ngawri apa nafsu nufusuhum annahum sak temene nas sak temene para menungso annahum iku idza arafu nalikane ngawri sapa nas tarkau ing oleh ninggal wong berarti abid no kan terusan abid oleh ninggal wong gak ana rujuk ya asyawat ing nafsu-nafsune watawafihi asyubhat watawakihi tauqiyati lan jogone wong asyubhat barang-barang kang ora jelas kol ibadah ini resiko nih ngelakoni keapian-keapian wah ini kapan aku gak nurutin nafsu-nafsu tak jogo sampai ibadah gak ikhlas ditoto koyo opo supaya ibadah jadi ikhlas bagaimana atlaku alsina bil madhi wasana atlaku mongko podo ngucap no podo ngucap no malah norujui sopo nas ngelam-ngelam dek ngerti nafsu mau waduh kene konangan wong ake aku ngelakoni ibadah iki saknane wong ngelem aku wali liwat singgare rio singgare ibadah ora ketompo ngono kadang-kadang dikai tempel kono kene ne ahli ibadah tulis nang kene ne sapa sing ngongkona wabalahu lan banget-banget akan sopo nas fit tafrid wal itro fit tafrid yang dalam ngalem-ngalem menurut ya banget dong ngalem-ngalem fit tafrid dalam ngalem-ngalem wal itro podo saja wal itro banget yang ngalem-ngalem jika podo konangan wong akeh kabeh ngelem aku kabeh muji aku tambah saiki ndolek titel oleh dokter oleh profesor tambah rione setengah mati mang nek pondok dungan wal siji gak siji oleh titel ya ta gak iya ngono kadang aku saiki saya durung mari wingi mubengi yang jare ngono
ngumongno sing oleh-oleh pangkat. Yo ngene iki lho Cang, gare sumber riya, gare ibadah ora ketompo. Wanadzuru ilaihi. Khina taukir wal ikhtiro wanadzur ningali sapa nas. Yo wong bin ahli ibadah, yo wong wae. Ya mare wong pi ayen ditaukir kelawan peningal mulyakno wal ikhtiram padha wae mulyakno ana omae apa iki berkat yo apa sak desa diundang sedaya mletene bo oleh titel doktor wa tambaraku bimu syahadati lan ngalap barokah sapa nas bimu syahadati sebab ningali marang wong wae abid yo wong walikala ketemu marang wong mah. Mengkoyo apa? Saanane wong padha ngalap barokah. Yang ini penyakitku ya. Bendino wingi malah ono wong lho. Teko ngene Jawa Barat, kudu-kudu wong torekot pimpinan-pimpinan ono teko ngene ayo. Sidoarjo pimpinan rene jalan njaluk barokah, barokah apa ta aja. Lah barokah samane sing ahli wiritan sampe lho, nek bathuke ngapal kok ta ngapal dhek gak ngapal. Sama kok roh kula ngrungokno ten radio Persada. Persada TV. Ndelok sampean sing gare riyo ngene lho. Ayo. Putar radio, putar TV. Sotok melete. Aku lho gayane kaya Garut Kaca. Nok televisi. Lah ini penyakit to ya, kudu diilang alon-alon. Aja nyalahno wong, nyalahno awake dhewe bae. Wis iso ta sampean ikhlas. Lho, wong kene durung iso lho. Ikhlas mergo gambarku katono ngono. Sek krana-krana, buktine klambine lho apik-apik klambine, gak tau klambi elek kok sampean. Ketune menceng saiki. Dan iki arane riya ya, penyakit ngene iki sing gara ibadah ora ketompo. Tapi ditoto alon-alon. Enggak gampangane kasarane. Balik maneh dalile afala takilun afala takil peng 52 Gusti Allah kudu gunakno utek mojo plongak-plongo Gusti Allah sing ngendika cek iso ikhlas uteke digunakno cahya aja plongak-plongo mundak diguyu kucing. Nah begitu kasarane ndi ja pira nang isor papat bimu syahadati hi wali koihi warohibu fi barokati du'ai wis yo niku warohibu lampun seneng sapa nas fi barokati i du'ai lan barokah dungane wong bisa abid wong wa kharo salat ongso-ongso sapa nas atiba iro yang ate manut pendapate wong mau pendapat ku diutamakan ya niku kaya apa. Nikula. Sampai kene hati-hati urusan pilihan presiden kene gak ikut-ikutan. Penis tuwo wae panutane wong akeh mbok sakarmu. Aku tak ndongano cek selamat kabeh engko dadi presiden kabeh lah ngono ya. Kumundak kene engko dadi ngene iki lho cah, dadi penyakit. Ikulah kasarane. Wafatahu wafatahu bil khidmati wafatahu lan padha mbuka sapa nas hu ing wong bil khidmati karena ngladeni wassalam lan ulu salam. Wah bagaimana ini kok ngladeni mari iki apa cah lanang-lanang gotong perahu ayo perahu ini dikutung gotong sematang-matang nggone ngisore pesawat cah diwasi wong akeh cah perahu ini digotong ditoto kok ditambali itu kok nolim ditambali ini dikambang no mana aja tumpah itu cah cili-cili ngono yok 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 nah kena diongkeh-ongkeh ya bener cah ini pan perahu ini ambles. Hure hure perahu ini ambles lah tambah kesenangan perahu ini ambles ya on melo numpak itu on paling apa wes dikit dolanan gak apa apa tapi hati hati ku jeru lu ini kayak song langi mudah kelam mudah mati pirang pirang bolak balik
bocah mati kelem nok kali nok surat kabar tak ojo dus-dusan ikulah gampangane wa'a taruhu bil mato imi lan podo menting noton disik no sopo nashu ing wong wong beralim ya mati wassalam wa akromu lan mulia no sopo nashu ing wong alal mahafir fil mahafir yang dalam kumpulan-kumpulan ini kumpulan di dati no pimpinan dati no pimpinan oh ya tal ikram klan noto keden mulia no aku sawat dia no Jawa no ini Sumatera aku gak teko no ini Sidoarjo aku gak teko pilihan pimpinan-pimpinan NU kini khawatir ini aku didatian mulai gak bisa ngaji wes aku tak ngulang ngaji wae gak usah jadi pengurus-pengurus NU tata anakku didatian bendara NU sa Indonesia oh ngawai gak apa-apa tak bantu tak rewangi wingi rene sampai dalu tak kan buta apa no. Gak buta apa aja ya wes tapi gak apa-apa ke sumber NU saking Pondok Sunan Derajat 650 tahun yang lalu Jombang, Jombang pondoknya kayak 150 tahun, kini 650 tahun. Wasa makuhu bil bai'i, lan podo muraken, sapa nah muraken duwe ing wong duwe ing abid no ya. Muraken gak wani marung mulai Tuban sampai Gresik. Nah kok ki opo nek ngerti aku gak gelem tak bayari. Malah dibungkusno barang ono wae. Wis sungkan no. Marang-marung mbong do kenal kabeh warung-warungnya jadi tahu nyuwuk nore ini wal alamat lan alamat-alamat di kayak alamat tondo-tondo wakot damu fil majalan podon disik no sopun nashu ing wong tau hum ing ibad no kali fil majalan dalam lelungguan-lelungguan didadik no wah pimpinan nomor satu wa asaruhu iya ya lan podo menting no sopo nasu ing wong bil mata iklan panganan panganan wah nek kapan mangan gak pak gak podo jane diundang berkati gede gede kape cilik cilik podo kene mangane enak enak padahal gak mangan gak nyaut ya kene tak kena penyakit ini awi ya wal masalah lelungguan lelungguan ini kaya ini kaya kelungguran dua dewi sama nak ngisor ini hati-hati lo jam muda kena penyakit rio wata sohoru lahu mutawan diin wata sohoru lan bodoh ndp ndp sopan nas ya ngerempong ngerempong ndp ndp lahu maring wong ya ul mutawadi ahli andap asor kape wane melaku kape pon dulu tangan ini sorno lagi ini sama ini jadi kiai wong bodong untuk mendak sombong ini ku penyakit kiai ku sombong sama calon kiai kape sa Indonesia wang kodu lahu lampur manut soponas lahu maring wong maring ail alim mau wong fi agro yang bayang dalam piro-piro wis bener ta aku iki miturut Quran hadise ditata adan kiai kudu pinter dhisik nek durung pinter aja dadi kiai mun dadi kiai mbeling ana wae mutawakkirina hale padha mulyakno mulyakno kabeh kene sanane padha mulyakno ring Pak Yai iki bape Pak Yai ya waso batangane ya nafsu pun nafsu ae nafsu abid ya nafsu ne kiai nafsu ae nafsu abid fi zalika in dalam mengkono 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 menuh keterangan wis ah wis apa kono akhlak mau lazatan fa sobat an nafsu fi zalika lazatan ing rasa enak ya utawi lazah iku adzumul lazat luwih agung aku kaenaan kaenaan wah ini kapan besok sama ini jadi kiai dihormat wong sak pirang-pirang dimulyakno dimang disediakno ya iku lho penyakit kiai malah kiai krono pangan krono landat
krono pakaian, krono apa. Syahwat ala syahwat, syahwat itu nuruti nafsu, nafsu jenenge syahwat nek lantep nuruti cangkem. Nek syahwat nuruti nafsu, nuruti akal. Iya utawa syahwat iku akhlaku syahwat luweh kuat-kuat ing pira-pira syahwat ya nafsu, nafsu wa nafsu paling kuat yaiku nek sampeyan wis dimulyakno wong pirang-pirang. Malah melete aku dimulyakno wong sak kabupaten Bojonegoro. Pastah karut fi terkal maasi. Pastah karut mongko apa fi ing dalam zalika. Pastah karut mongko wis ngedoi we. Ngedoi apa nafsu ngremeh no gak penak. Ngedoi apa nafsu fi ing dalam zalika terkal maasi ninggalo kenakalan. Lek sampeyan dimulyakno wong pirang-pirang, bisa sakjane ngurmati sampeyan angel sampeyan apa ninggalo kaelekan. Termasuk riya, iki bab-bab iku ya. Rumangsa mulya penyakit paling berbahaya. Malhafat lan kesalahan-kesalahan. Wastalanat khusyunatal muadzoba, wastalanat khusyunatal muadoba fil ibadat enak epe on layinu kelemes wastalanot makna murad ya layinu lemes enak ya apa ya milang-milang enak milang-milang seneng enak karena milang-milang enak apa nafsu khusyunatal muadoba ing atose netepi khusyunah alal ibadah yang atase ibadah gara-gara iku mau cah kon ibadah sing apik angele setengah mati idrokia annaka lho ndi terus iki kok ilang ya ilang tulek isik. Oh, hilang tidak hitung pulau loro ini biasanya tidak ada makna tidak siji, tidak loro tidak telu konangan tidak apa-apa, tidak ada yang tidak enam. Nah, kita itu. Oke ini. Kita songo. Nak ulak wali di sik sak cek konangan. 59. 58. Wes konangan. Nomor kira? Baik banget swidak songo waduh gini tetangga aku iso korat ngarit aku jeruani batini ayo kono kanu mau nemane dilagat mari enak-enak barang-barang kang enak wa syahwati syahwat waduhai maknanya ya lagat-lagat ya syahwati sama ane podo enak-enak barang kang enak fawa yazunu fawa mentaki wong yazunu kunyono wong anahya tau saat temen uripi wong iku billahi lantaran oleh pitulunge Allah wa bi ibadi lantaran ibadah marang Allah almardia kang den ridani. Wes, nek kapan wis ngerti ditonton liwat ngaji koyo ngene iki. Sing angel abote setengah mati.
sampai sampean ngrumangsani nek kapan lho sampean nok donya iki uji. Syarate ibadah kudu urip ana ing alam donya wa inna ma hayatu ampe utahe uripe wong biadi syahwatil khofiyah lan nuruti nafsu nafsu syahwat ya al khofiyah kang samar alati kang takma andar kiha takma kang ora ngaweruhi wuto ama wuto ora ngaweruhi andar kiha sing ngaweruhi syahwat al ukul apa pira-pira akale menungso andar kiha iku keliru cahaya sing bener tapi kok dibusek mek iku. Tapi sajane ilangno gak apa-apa lho. Ilal ukul. Iki padha bae sajane ilal ukul, tapi kok kiye iku dibuset. Kejaba akale kene nek ana ilane. Ana fisa kang nembus alqawiya kang kuat. Qad abtalat kadang-kadang gagalaken apa syahwat-syahwat sing syahwat ajakane nafsu lho. Tazyinan karena maes-maesi lil ibad marim pira-pira kawulane Allah wa tasannu'an lan gawe-gawe tasannu' nata ya nata lil khalqi marim makhluk wa farhana bunga di temenan lho ini sama nuruti nafsu tujuannya krono nuruti nafsu wa ahbatot yang bisa ngelebur apa nafsu bidari kalantaran mengkono-mengkono bidari kalantaran mengkono-mengkono ayo di syahwat ya al-khofiyah sama patah ada ganjarane to'at wa ajwad al-ama bagus-bagus yang kelakon hati-hati lo nafsu sampean kadang nuruti syahwat-syahwat gak kroso perasaannya sama nuruti akal ibadah bukan malah nuruti nafsu nuruti syahwat dikarenanya rio ngaji karena dilem pak lurah ngaji karena dilem keamanan gak kroso sama hati-hati lo jangan ibadah sama ini tetap dobrak abrik karo nafsu nafsu bisian setan-setan tapi kadang sama gak kroso ikulah kasarane wakot asbatat ismahu fi jari tadil munafikin wakot asbatat teman-teman netepaken sopo nafsu ismau ing arane wong ya abid fi jari dadil munafikin yang dalam lembarane jarita itu kok cara biyen iku wis lembarane wong-wong munafik kabeh surat kabare lan kaya apa malah sama dadi balane wong-wong munafik ibadah bukan krana Allah krana nuruti nafsu wa wa yazunnu wawatai wong yadunu kunyono wong anahu saat temani wong iku indah lo no ngeresan Allah anahu indah ono ngeresan Allah iku minal mukarrabin setengah sama yang parek marah Allah kabeh praso saman ngaji ibadah mondok kaya ini kewes aku parek beku cok gak ngerti nih sama nurutin nafsu cok oleh S1, S2, S3 yo sampai S apa baik S lilin hati-hati lo jah derajat kayak dokter, profesor, BA, DRS itu kabeh penyakit sing iso nggawe wong ibadahe belajar gak krana Allah, krana DRS sak pidurute. Lah iya kare gak ngaku aku sapal kabeh padha mbek aku biyen ya ngono. Wahadi. Maki tatu wahadi utawi ikilah. Sajane rujuke menguri bayi cek anak ya wadi syahwatul khofiyah be jika bodoh wadi utai kira syahwatul khofiyah iku maki datun tipu daya rekodoh tipu daya li nafsi keduanya nafsu hati-hati nafsu iku bisian setan lo no jantung sampean iku gelalat dari setan-setan supaya sama cekak selamat
mergo nuruti nafsu, nafsu, nafsu. Akal malaikat digunakno. Laya selam ora selamat mindah songko nafsu. Ilas sidikun ayo wongang teman-teman kabeh gak mungkin sama iso selamat. Teko gudane nafsu, nafsu. Nek teman-teman saman ibadah ditoto wis ikhlas tak ibadah kuwi krana Allah. Munasek nurutin nafsu, nafsu, nafsu. Ilas sidikun. Wa mihwatan layar kominda ilal mukorobun. Wa mihwatan jurang ya. Jurang ngerti ana gunung ya. Ana jegelungan jawur. Jurang layar kok kang ora bisa munggah. Minda songo mihwatan ilal mukorobun. Wong ngejogo sampe muga iso ngletak-ngletak. Nafsu yo ngono, gak mungkin iso selamat teko gangguane nafsu kejaba mukarrabun. Wong sing kelakuane apik ditata liwat ngaji kaya niki dititeni alon-alon. Engko cekak sampean ki bal-balan nafsu, nafsu, nafsu. Kidaliye pirang-pirang. Wa idza kana nalikane ana riya apa riya mereka nyuduh-nyuduh no ke api aneh gua iku tau yoryo iku ada penyakit ini dewe ngelakoni kesalahan itu gampangannya Allah jiwa kang utai riyo riyak iku adomu syabakatin lis wah oleh wak pirang-pirang setan duwe jaring ya. Ayo sing diarani jaring setan iku weri yo. Sampeyan kejaring setan kok nduwe penyakit ket seneng diwasi wong ibadahe. Seneng dilem-lem wong wiritane iku jaringe setan supaya sawan gak krana Allah males sama krana. Cek dilem-lem. Wajaba syarhu khol gara-gara iku cahaya wali dalika wajaba wajib. Apa syarhu qawli nyerita noh nyelendar dawuh dawuh tentang urusan nafsu apa urusan jero fi sababi yang dalam sebab sebab fi sababi yang dalam sebab sebab rio rio ya jangan sih kene wajib nyeritakno tentang riya, muga riya ku penyakit paling berbahaya, nyudo-nyudono kaapiane, mlete jeneng saiki. Wa hakikate sejatine ning riya wadaro jare tingkatan-tingkatane riya, riya tingkat-tingkat ana kelas SD ana kelas S3 riya. Wa aksame bagian-bagiane riya dibagi macam-macam ku riya iku. Watu ruki mu'ala jati lan cara-carane nambani riyo. Kaya apa carane nek kena penyakit riyo cek waras. Wal khadar lan ati-ati mindu songo riyo. Ati-ati lo aja sampe sak kena penyakit riyo. Bahaya-bahaya. Waya tadi hul ghorodu mindu. Waya tahu lan jelas al ghorodu apa tujuan mindu songo songo syarhul qauli ya syarhul qauli nduri ya utuh diceritakno jlentrehno sebab-sebab riya utuh dijelasno fi tartibil kitab lan runtuting kitab lha ono kene kitab e runtut bab riya enggal sitok enggal sitok dibagi fi syatro ini ing dalam bagian loro syatro awal utawa bagian kang pertama ufi hubil janjal seneng pangkat hati-hati lo wong wong narikane sanung seneng pangkat iku bahayane setengah mata kalau wong tak duit pengen dadi petinggi enggak dadi geletak rasa nawan itu wes begitulah gambarnya wah hakikat sejati neng jah pangkat kanggo boto cah saman kutun duit pangkat kanggo penoto agumu tapi pangkat apa macem-macem lho pangkat dunia pangkat akhirat
wambayano sabab lan rangno sebab-sebab iki kaune dalam anane jah anane pangkat. Nure mencolot. Fi khubil jah masyhurah yo lan terkenal. Wa filan iku ing dalam syatru awal bayanu zami syuruh utawi nerangno bahayane terkenal. Diati lo jah terkenal bahaya riyo penyakite kanggo neraka. Wa bayani fadilatil khumul lan nerangno utamane nyamar. Kowe nyamar nang pondok gak usah kondo-kondo. Juga terkenal di mana-mana. Jambil jah fadiyatil khumul wa bayani zamil jan rano maitu pangkat tiatil pangkat resikune gede wa bayani makna jan rano artine pangkat pangkat iku apa to kok resikune gede bisa diceritakno gak siji gak siji wa hakikatnya sejati ning jah wa bayanu moko fi dami wa fi bayanu bayanu ya keliru bayani wa bayanu dhamil jah wa bayanu makna jah wa bayanu sabab lan rano sebab-sebab bi kaune ing dalam anane jah mahbuban uden senengi pangkat kok disenengi ta luwe nemen seneng pangkat daripada asat luwe nemen min hubil mati bang seneng duwe bukene duwe pirang-pirang entek digawe daftar dadi polisi. Terus kau ngundungan ni, kau ngopo gak karuan. Sama tak tahu ni, tak piro isan daftar jadi polisi. Tolong sak menten sama lah yo. Pondok no baik kau ni, itu ban bocang kau ni dia rani kau itu ban persis yo. Yo anak itu tak duit pirang-pirang di daftar jadi kepolisian. Turun jadi ya. Pondok no kene sama S3 kenyo sama oleh doktor. Dia lulus SMA nang daftar polisi sama tak duit pirang-pirang. Wong di wong tuban. Yo, ini bapak nere ini mbak anak dijak diterusi wabayanu sabab fi hubil mati yo ditonggong isor apa wabayanu analja kamalun yo lan rangno sak temene pangkat wis kamalo sifat sempur kanggo menyempurnakno. Tapi wah miyun bangsa perasaan-perasaan. Pangkat itu derajat itu perasaan, kadang-kadang malah mlebu hukuman. Lho, saya pirang-pirang. Pegawai dhuwur seurusan koperasi-koperasi lho do mlebu hukuman memalukan memalukan ya panjene aku sapal mbek koperasi-koperasi aku kena koperasi pirang-pirang puluh miliar mulai tahun 30 tahun yang lalu kena koperasi ilang ceritane nah wis saiki koperasi pondok bae gak usah organisasi koperasi bayar jari setahun oleh ngene oleh ngono oleh ngono tambah buyar kabeh termasuk aku masuk Pak Son sampai mati kena koperasi deh iya entah gak karu-karuan ayo kena gak ngaku malah sing ajak-ajak wong sing ngelebono koperasi kualusan malah polisi ono tau no muju itu dan hati-hati mbak koperasi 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 pondok be yo ini koperasi dewe duwe pondok wes ngudali pondok nanti ditantang koperasi pondok utang piro wis aja utang aku saya suge duit ne gak percaya lo lo suge duit mbah dalane ono bae wis gak usah kate utang-utang koperasi tambah bulet aku sapal kabeh kok kan wis tuwa wis pengalaman wis ayo kerja-kerja ditoto yo lo klarisen ya koperasi ini pondok utane pesarean iku lo. Lah jare gara-gara aku ngomong, mbo yo tak aku tak ngomong ta ya. Sopo sing tuku nok kono mlebu swarga? Kok do ngomong ngono wong tuban e? Iya ta? Maksud ta prasa gak tau ngono e. Tapi ya temen sawangane. Muga badine ge mbangun pondok. Lan murah. Kok niki kene langsung teko pabrik, pabrik, pabrik. Yen ana sing gak mulai-mulai kene, nginep kene.
pabrik sepeda motor, nangis-nangis, Pak ngopor sepeda motor kosek pirang-pirang ewu, mbok yo gorono bayar urusan nguri. Wo ono-ono bae. Sampai paket pabrik sepeda motor nangis-nangis. Soalnya apa tak takoni, lan apa ta? Lah ngene diutangi ikoro gedhok nyaur. Kapok ngono-ngono. Endi jan sampe ilang gara-gara ngrasani. Hitung ngisor. Apa jiro lupat walaisa yu walaisa bika malin lan ora ono opo opo jah bika malin sempurna hakikat. Wabayan, wis ta kana titik ndelak-ndelak ganti sisine. Ndelak-ndelak titik gak nemokno. Di ngisor antara jatuh sali saya iya antara sania darjatul ula ini ya ya sania darjatul sania atau tingkatan kang nomor loro iku marun tak kulu kang ngobong apa nar kang mangan apa nar watas wan ngombe apa nar mangan ngombe geni kok mangan ya geni kok ngombe sing ngobong ya wa huruf wa ta huruf e saniah iku ono swidak 6 padha karo Allah huruf e swidak 6 alif lam lam ha wa data te angka angkane sania iku ana 535 wa amma mawazinul hawai ana pun te pira-pira pertimbangan saiki gelombang-gelombange hawa ngono ya mizanun timbangan masa kok timbangane wis gelombang-gelombange hawa kabeh iki hawa kok ngandung gelombang-gelombang iku fawa te mawazinul hawa iku anwaun macem-macem anwa uhawain macem-macem e hawa hawa iku sing niup iki lho macem-macem contone saiki apa ta cah radio TV lah ya lho padahal campur gak kok iso ngetokno gelombang iki hawa yo ngetokno swara ini sama nangan-nangan sing dawa iya ya hawa kok iso ngetokno swara ngetokno gambar imawazinul hawa hawa te mawazinul hawa iku anwaun macem-macem anwa uhawain macem-macem e hawa ya hubo kang niup nyebul niup opo hawa bimbang kelan barang yanfa kang manfaati opo hawa anasai menungso
fil bari ing dalam kebagusan-kebagusan. Fil bari gitu ya. Fil bari ing dalam daratan. Wal bahri lan segoro. Diate biri mek bari gak podo daratan lan segoro gak podo kabeh butuh hawa-hawa. Nok daratan nok segoro. Hawa paling dibutuhno soalé kehidupannya menungso itu paling butuh hawa mangan gak mangan telung dino gak bongko sampean hawa gak nyedot 10 menit mati sampean berarti sampean ring hawa luwih nemen butuh iki marem panganan minuman wa pastu tae kabeh bere mawazin rawa ya kabeh bere mawazin lumbang-lumbangi hawa iku madhelu maklumun den kaweruhi wis karuan konangan hawa iku lapis-lapis wa hurufuhu utahe huruf-hurufe mawazinul hawa iku penek digawe raja iki babe bab nggih raja bab nggih jimat ono 138 adarajatu salisa ta diajat ketiga hawaul iski hawa kanggo bronto beruntuk kepingin menggebu-gebui wal maha baiki cocok lan seneng hawa kanggo cinta kabeh getaran-getarane sampean seneng menguap iso kesedut bocah sing sampean senengi malah kono lho mlongo ae wa bastu maklumun utahe kabeh bere dalu jatuh salisah maklumun kuski nawruan wa hurufu ta hurufe uta huruf daro jatu salisa iku ana suwida 6 wis mari ya durung ya tepak ya suwida 6 padha karo Allah antara jatu rabi'ah ta tingkatan nomor 4 wa iku tawi daro jatu rabi'ah iku jam utuyur ngumpul pira-pira manuk-manuk manuk pinter ya lho ngerti hawa ini cocok ke iki cocok ke iko manuk ngerti sampean gak ngerti wabastul adat utai beber hitungane daro jatuh robi amal ku maklum sekitar number one ongkone adat ya ongkone wah huruf utai hurufe daro jatuh robi ah iwan patangatus telung puluh enam antara jatul khomisah di tingkatan nomor 5 wa iku tawi ya daro jatul khomisah oh gak wata keliru hawa uniku hawa bardun kang teles hawa teles kaya banyu hawa nanti mufsidun kang rusak wa kandung-kandung racun ya gua sawang ya kawat kata gua utawi baitun mufsidun gua ada tuha oh 500 menung bisa ini 500 500 kawat kata ada tuha iku ongko-ongkone darajatul khamisah mengrumatun usden kawruhi liman kedua wong yastakhrijul a'dad ngetok noman ing biro-biro ongko-ongko wa innama ayam pastine kultu ngucap sopo ingsun liman maring wong yanto al-a'dad yanto kang guna noman al-a'dad ing biro-biro ongko-ongko ditulis ongko digawe jimat diobong libuhuri talibi liyakhuza ya liyakhuza atau libu supaya merkoleh atau sukses liyakhuza atau libu supaya kang nyubri istikhroja adada yang ngetono biro-biro hitungan-hitungannya homisah
istihro antadia wa fakki istihro jawa fakka dibuhi tali istihro jawa fakka rumuziha biro-biro lan fakka itu so saja mecah misah-misah mecah rumuziha biro-biro rumus juga ada cara Jawa ini ya. Isyarah-isyarah yang rumus isyarah-isyarah yang khomisah mawazinul mak utawi ki bila-bila timbangan-timbangan cara lapisan-lapisan yang banyu banyu kan ada cara kandungannya gak bodoh macam-macam ada vitamin kelas ringan, kelas tengah, kelas berat, banyu udan yang ada gak bodoh waya utai mawa zinul mak homsinu kono limo durojen limang bira-bira derajat antara jatuhulah tingkatan pertama lapisan-lapisan yang banyu sing udan kaya gini gak bodoh ini ada kena kondelong TV di Amerika kono banyu malah ngandung racun kabeh ono pengen tak dulu no TV tak tunggu nih saya TV ku gowodi aku gak ngongkon loh aku sapa sing tuku yo TV ku cilik dijiguk digone gowo di sak lapangan sepak bola oh isone mataku cilik wis katok mbuh moro-moro aripin sak bola ning gotong TV gowo di dilebok ning jero kamarku delokno yo ya ro sak muene ya sak podo iki iki apa peran pin ngene TV sak meneh gowo dine iki podo merek ngremehno kene dianggep ini gak katok ini TV cilik ya gak apa sama gue di TV ya gue di apa gue mau remoti oleh TV gue di dipasang di kamarku aku ini ngelamun di TV ya tapi di sini aneh-aneh gitu kan itu apa internet ya gambar kaya pun Amerika no Rusia no kono sama lah gak di pacaran ya gak ngaku TV aku gak di perang-perang perang wis jamane iku lho. Cak kok sak iso sampe sak ono TV-ne iku teko ndi? Ndelok jamane londo. Perang iku ono oleh ndi? Aku seneng ndelok ngono. Ndi cah ilang sampeyan ngrasani. Adar catur khomisah. Ndi ditunggu sore? 10. Adaro jatul ula ya udah tingkatan pertama al-ma'ul al-banyu tawo lil furot kamu bengawan furot nak kono no bengawan furot ya ini bengawan solo ada bani perbatasan Eropa kono yub satu iya no dan beber adatu yub satu adadan apa ail furatmu adadan apane ongkone wa adadul huruf tadi hitungane huruf-hurufe ongkone huruf ikono wah sakmunake pil sangang pulau papat ewu patangatus songo iku kabeh totalan teko ngene gelombang-gelombang sampai sakmono lapisan-lapisane engko sampean kabeh nape gawe kami makrifat kudu roh ho iki antara jatuh sania ta tingkatan kedua iku al ma'u banyu al murru kang pait ngono banyu asin al murru al matin tempat almatin ya. Hirmano asli mati ya. Banget. Apa nih ya? Basi nih. Buasin banget ya ini. Ampun nih kak wena matin.
Yub satu den beber apa ma'ul muru mau adatan apane ongkone mahurufu teh hurufe ma'ul muru mau iku ana 73 ad-darajatus salisah al-ma'ur ru'aku iku banyu az-za'a az-zu'aku padha wae ya padha mek dhisik mau banget basine padha mek dhuwur mangarepe banyu ka enak gondone yo besatu den beber wa ma'uru aku apane adatan tepatnya ongkone wa hurufu ta hurufe ma uzu aku tuturu ak zu ak zu ak nek ditutur tumpa piro ca ono gak iso ya patang puluh siji ewu 972 ada rojatur robi atau tingkatan nomor papat al-ma'ul wadahku banyu tawa alladzi la tu makang ora ana rasa lahu kedue mak rasane gak ana tawa gak krasa nek asin ya jek gibras pahit tambani nek to enak dikemu yo satu den beber apa ma'uru alwantek banyu tawa mau apane adatan ongkone wa hurufu ta hurufe ma ul wadah kono 94 wajah iki kepedoman kabeh bisa sampeyan mulai gawe raja angel ya antara jatul khomisah tingkatan kang nomor 5 ke alma ustakir banyu kang abot alal insan yang atasnya menungso no banyu kang abot ya wabah sudah KBB Rema Usakil no sangang pulau telu tingkatane wa ada tu tapi berapa ongkone ma usakil iku mafhuma wis den ngerteni apa mbuh wis ngerteni wis mari padha mek ndhuwur mau wa amma mawazinu turab ana pada pertimbangan-pertimbangane aturab lemah lebu lemah kandungane gak karu-karuan iso dadi ana macam-macam faya utawi mawazinu turab iku hadi daraja ikilah tingkatan al ula kang kawitan lho kok ngono ja fa ya hadhihi ai hadhihi hadil mawazin iku hadi ai hadil mawazin ya pertimbangan-pertimbangan antara catur di tingkatan nomor pertama turabul hub lebu turabul habbi itu hubbi ya wiji wazaknya kanggo tanduran lebu ada yang cocok nandur kacang ada cocok nandur jagung ada cocok nandur pari itu ada kandungannya lemah gak bodoh mesti ngerti ya kayaknya pertaniannya derajat pari ada kuat ada jagung kidul ndagan menyok nyatane lemah kok cocoknya kanggo iko kanggo iki sing paling hebat nak pondok sawu sawu cocok ini nak kon nanti sawu nak gitu gak cocok ini kene gede ini sawu ini sawu 400 tahun ini anak itu tengah tengah biar nama aku sawu kape nah kene wajib milih nih ini kata ilah ini kena perkara kena perkara apa ya kuang sing nandur sawu nangis nak alam kubur mergo godhong sawi sama cotas be sing nopo sing nandur nah aku ngileni ngongkon karyawan nandur sawi saya kurang ayo non derajat kurang pira sing durung ditandur saya ono 10-an iku cahane sama nandur sawi iku cah 500 tahun durung mati sama no alam kubur mengkerik mbek rokokan oleh ganjaran apa itu nandur sawi
tuku sawo gandhul tak kei asal gelem nandur tanahku wombo tak tuku ning kabeh tak tanduri sawo kanggo apa kanggo ibadahku iku ibadah ngongkon bandane nandur sawo. Kok sawo iku umure sampe 500 tahun gak mati-mati aja nandur jagung nem matang ulane mati. Endi terus yo mecah sampe ilang. Ayo ditokong isor ilang. Piro? Itu. Ad-darajatul ula atrabul khub ya, pira-pira turabul khub. Wiji apa lebu kanggo pi wiji. Wazar ulan tanduran. Wa basutai kabebere kabere mawa zinu turab. Adatan hitungane ikono 294. Wa adatau te pira-pira angka-angkane angka-angkane wis rujuk ring darajatul ula ya, ring ula-ula. Ikono telung ewu satus padelikur adaro jatuh sania tadi ajar nomor loro turo bul ma'adin lebu kanggo tambang lho kene dolomit kene lemah kanggo tambang lho nyatane iso juga makanan ayam ya makanan ayam tak kirimi jatuh kok lemah lho kok ngono dataan ayo pabrik koco gak tak kirimi dolomit gak jalan saya Kalimantan kata kirim dolomit gak jalan sama ditodong kene Pak Presiden kirim dolomit yang Kalimantan bendino 50.000 ton kanggo nguripi Kalimantan iku turobusi bendino turobul ma'adin wabas utai kabebere turobul ma'adin iku no lima adat li ono 55 ada ongko-ongkone turobul ma'adin no 314 darujat wis antara jatuh salisa atau tingkatan nomor telu atau robu lebu al mustakmal kau sedian guna no lebu bekas sebenarnya di jikok kandungane di kawe apa bahan baku makanan ayam lalu itu bekas itu nek di kawe pupuk lemah nah ini bisa noto kabeh al mustakmal kaus den gunakno kandungane wis digunakno wa bastu tae kabeh bere turabul mustakmal iku ono 1818 antar jatuh robiah iku turabus sibah turabus sibah tempat sibah yaiku lebu asibah sibah itu maknane isine atau kandungane aladhi kang layap toli kang ora ngaweruhi ing dalam turabu sibah bos kandungane lemahnya nabat apa cecukulan ya iki tugasnya sampean podhek pondok kene bagi-bagi lemah-lemah iku lho dolomit ana pospat ana ngene dicocokno dikirim Bojonegoro nandur mbako dikirim panggone Pasuruan nandur pari kene nglakoni ngene iki mau ya sing akeh kirim Kalimantan dolomit tebune ini iki baru tau iya dadakan wa basutae kabeh bere turu pusibah 1914 fahadihi mawazinun muhimmatun wis ngaji saite-saite waya perayaan kok. Benang delok perayaan. Wabillahi taufik wal hidayah. Waridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.